Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi dengan aku di Tumini Channel. Jangan lupa di subscribe, di like, di komen, di share sebanyak-banyaknya. Ikuti keseruan aku hari ini. Mau kemana, mau ngapain, yuk. Oke. Masak. Mbak Sum masak apa? Itu tinggal mangan buka bersama. Wah, kita jas. Jos. Cak nih. Masa berapa Mbak Sum? Poso solek hari poso. Ini tak poso karena hari libur. Karena hari libur. Kok tak poso? Itu basi nembak. Itu ngate kok. Urung. Dia tak bayar aku ya sabar. Bagian apa Mbak? Aku bagian berdoa dan melihat. Iki jenenge Isa. Jenenge Isa-Isa. Ini Isa. Marut ngambil. Ini apa jenenge? Ya buku batrok ya kok boleh-beli mbok video aku malah ya gede dhewe. Ya ben ta? Iku nek dodol itu THR aku kok YouTube. Ya. Ya toh? Ya. Kok gak bayaran ta, Bri? Masa aku kok gak bayaran? Nah, bayaran ya boleh bayar dulu. Bayaran kok Pak untuk bayar. Kang Mene di mudik ra balik-balik. Aman nih. Si kangen duae. Ayam bebek. Jaluk kelon duae. Dia ngomongin ngeyel. Masih aku ki balik dan dalam. Yo ngono kuwi. Enggak sih Mbak. Sinem budaya. Mau tukang apa, Mbok? Intinya tekok tukang apa, Mbok? Itu kang apa Mbak? Iya tukang bukan baku nih. Karo ngelih-ngelihin. Tukang karo jeruk GL. Tukang ngelih apa Mbak? Niki namanya tempe. Oh, iya tempe. Kan ini sih lombok ijo ta, Mbok? Ya, tekokin tukang apa? Tukang apa Lek? Sama itu. Aduh. Ini tetep pangkat tukang maido. Panggang nanti ki tukang maido. Ya iya. Ngarain mak. Maido. Maido. Sing masak ra poso arep ora enak. Ngarain mak. Ini loh Mbak. Datang Brambang. Larane ngeplok lagi ki. Anunya kan di telenan. Wedi to. Mantap. Mantap, Pol. Baunya. Papa. Masak lo, Pa. Kok bengi rene ya, Ma? Buka. Ini godok ki. Berkah apa iki? Ini godok pepes, tempe, Jong Brambang. gambang. Mbok ijo. Campur-campur. Sing gua anu marketing. Coba sing gua nyambel. Nah, Nyambel iki. ojo ki. Sing ngombe. Rica ayam. Mati ya. Nah,
Botok atas. Nanti buka bersama. Dia panel. Kita. Wow, rasanya baunya ini loh, endul ditapel. Kayak saya masak berusaha Mbak Sumtok. Sing masak pokoknya Ini botok. Mbak Sum. Ya. Sing masak aku to. Daya sing masak Mbak Sum. Sing ngirangi Ratna, ya lah. Atak gua apa kae sing. Nah, deret tenan lah. Kuwi kayak jero asine iki ning jero. Jare kerasa kayak kudune abang gede. Ora, iki diguak dibong ora Ratna iki. Kuwi gak dikek kono tinggal ning kono iki ben ketok. Ndelep ora tes nengkrak. Aku selalu tidak suka berselengkrak. Ya gawe. Aku dawet. Wes asem budak kae. Ora. Hancur hancur. Lah kok beda lah kalau ngomong. Nah, iya. Wah, ambune ketake lho enak. Ambune dak tapi. Sak ngono nek mangan rabusan mau. Ini ora pedes ya. Ya lah kok nek mangan opo pitung-pitung kok iki. Apa wong truk kena anu ini lambungnya mana lho, Ya nek mangan. berarti aku ya ora oleh. Oleh ngomong oleh mangan mosok sak dikong. Jangan mangan rabusan. Sak kosong lah. Kosong. Kosong ora matang. Yang ini poso ora matang. Lah iya no. Luwe. Lagi? Duwe. Bulan jadi kamu kita aja. Ini kita itu ya. Di santan kan. Kalau kayak cikalan goreng. Kayak cikalan digoreng. Kambil di kotak-kotak jenis cikalan. Goreng karo brambang terus kayak jeruk es. Oh, es engko digawe brambang goreng. Yo dawet Ben aku tukaran bener karo kancaku perkara iki salah lek mun jipo apa. Kuwi iki dawet iki ki anu. Mongko jiko dawet malah jiko soto aku ngono. Iki ki dawet mah dawet delono. Wah iki sing masak lero iki ketoke cepet jangan soto nanti mbah gua ada dawet mbake terus iki brambang goreng. Gue kan terus kursi ae enggak tuku anu gelas. Aku kebiasa tuh. Lah ora kuwi lho tak kon nganggo kap kuwi lho enak. Wis mateng Mbak Sum. Wis. Siap. Siap santap. Siap, santap engko sore bar magrib. Lawe botok urap. Rica Nah iku senenge lho bar magrib. karo ombene es dawet. Wis cocok. Cocok. Cocok karo hawane nek es dawet iki. Nah ya, nyacak nih apa? Iki ra tukane rambutan Karo rambutan. Bakal nyacak nih apa? Gorengan. Aku ora poso kok vlog iki.
Ora apa-apa, ya. Jelas sing masak ya ora poso, pas prei. Ya sip. Sip. Wes, kurang asin. Wah, rica-ricane jas, Cari-cari mentok. rica-ricane mentok. Ya. Gula arane mbok main gula. Dan ki lombok kok gede gawe. Terus gawe tadi kok anu gula kenapa? Gula arane gula. Ben. Cumi jane ya. Cumi marai kolesterol. Enggak mau selamat dari Aku mau beli mani, mau itu. Nah, mau minyak, itu kok buat roh. Batin kulit yo kok gak taruh mete ini ya. Wah. Saya satunya itu mata kami adalah cuti. Tapi kalau sudah tunggu. Kalau di jalan obati cuti kalau anu untuk itu lama itu jalan hacu, itu hacu. Bawa rasane enak Apa enggak sulit. Jadi rasanya enak banget. Ini foto ini. Sing masak bakso mak. Kang masak lain mak. Juga tak kare. Ini nyok. Makan bisa. Ini foto apa nih? Wes, Mbak. Gimana, Mbak Sum? Cocok. Cocok. Rasanya cocok. Rica-ricane cocok ya sih. Cocok rasanya. Sip. Cocok. Cocok. gue ngarek ngulup Radang. radang. Ane kerjanya wis nggo foto wis ya, Pak. Wis yo wis ta. Anu, kok anu. Ambiar Yo maksudku ki karo ku anu, kok duduhe ki dewek nih. dhewe. Lah, kok sing seneng yo dudu. Apa? Ya. Wes cocok nih. Kerjane baju saiki koyo oplok. Jadi saiki itu. Kayaknya modul lah, kan anu pangan gede. Anu
Ya kono ora apa-apa. Kayaknya saya ya lah. Orang kok goreng-goreng kan juga jadi sama. Dan Semanggar Kidul itu berapa persen? Nah, tapi kawan ini bingung. 20 kurang tak? Kak. Nah, 20 lah, Mang. Masih tahu mau? Nah, 20. Kurangnya tiga sore minggu. Orang 20 sudah. Yo. Sudah sampai 40 kayak gini. Agak apa tanggung? Wah. Goreng apa pernah? Heci, tempe, saisi. Di sini sayur apa ini? Enak suka aku itu. Sayur. Sayur berapa? Enak ya. Itu ada rasanya. Oh, gini kan mana? Nah, mana kira-kira dicicai? Ayo, itu. Tapi ora sing bleber ngono Mas yo gak tak cetak yo rada bunder saiki. Tapi dawetmu ki santane mbok gawe iku lho. Iya. Iku ae nang karo iki. Gak digodok santen. Hei. Santen ora digodok lah. Godok, Pak. Kok iya, tapi kok digodok gak sah ngono ya. Mbak sinem ya ya. Ayo, santennya enak digodok. Nang wis monggo kae. Udah ini tak tok nek kowe kuwi lah tak gunggung kelur ke. Mau nang goreng rata. Itu rata. Oh, ini jeru iki enak dhewe. Nah, iki nek iki piye, Mas? Ini saya kok piye dilat ngono. Oh, gak maksudku keranmu lho sapa ndi? Ndak kuwi to banyu niku. Ya iki peranku kuwi. Iki ya. Nah, tapi tak nyala wi nek gak nyala karo kono. Lah wi ndong kuwi banyune kebek, Bu. Aku ki nek esuk ki kuwi tak kuras, tak iseni. Ngono. Bisa ceklek nih. Ceklek nih. Kok lagi? Terus ning kene iki dile kabeh. Yo. Wis wapone jerenge kucinge Ujune gua ning kali. Denge gua. kucinge Kok ae bener ngono. Gua ning kali. Gak tutup sene ben gak pitik. Gledak bakwan ora apa-apa. ngadung. Lah nek bakwan ora banyu lho ora apa-apa. Menapa? Iki kaya sing iso to. Yo iki sing tak nggo merocok. Yo iki lho biru. Mbak Sam, kamarku kan banjir to trocok kon kuburan. Ning Mas ki tantongi baskom reko-reko, ning baskome bolong ya padha wae to Mbak Sum. Jare wis tak tantongi nah kamarmu yo aman, aku ya wis to wis ditantongi. Lah aku ora ndelok. Tak delok lebakno lho banyune iki rene nang anu kasur kabeh rembes. Wah, marem to. Aku dulu aku. Allah Akbar. Wah, Mbak Sum. Kaget siji kaget kabeh. Ya, Bulan wis. Jalur apa? Mau. Yo. Gede Mbak Sum glondang. Yo. Atiku rasane mumbul to. Oke. Warungnya sudah dicat. Oke, wis dicat dek ini.
Ing jero ya wis dicat iki. Warungnya wis dicat. Wis cat kabeh. Kabeh. Pikiran mati dia, Pak. Ya iki. Oh, Lha iki. Iki gane sapa? Lah iki, jalan ku iki. Iki gane bakso iki. jauh. Dan sama. Ngon-ngonane Mbak Sum. Ya, ben sama. Ini masa kekuatan ada yang ngajak dia. Ora, ya ada. Ya iya ada. Tapi larang kaya aku. Ya Allah bosong itu kurang darat entuk sak. Iya, kaya. Iya enak iki ketoke ra enak iki. Anu reget ya lah. Warnane Warnane sebening kincring-kincring kok. Biasane Kayak ireng ilap gel. sore. Biasane kayak ireng ilap. Tempu ya. ora enak lho, mumpung nek stok kuwi lho. Jarang kayak sarang golek nembarat. Ya wis aku tak melayu nembarat aku. Aku sing Mas ngene kuwi lho, tak ingin teko juga wis depane wis coklat enggak ireng. Wis bejo. Sambalera akeh meneh sing mangan sapa? Nang dhewe. Mangan dhewe. Tasbil. Sambel kambil. Pulope Kulope dong atas. sedang ke atas. Karo doluntas. Dong untas. Tambah dong kelo, Bra. Doluntas ki nek dikuluk to. Ya kena apa iki? Ana vitamine. Biar bau keringat itu hilang. Mengurangi. Resepnya Mbak Sun. Karena jawaban toko kemitir lali. Jaluk boleh tombol sak. Iki gore rute iki Pak ya. Kayak apa? Pak kantor. Lalu ini ketemu ngarepannya nanti ramai. Ora buka bersama. Boleh jadi. Apa sih dia terang? Tambukan sih, gasnya mampu terus. Mana? Yalah, si pulpanya kok di sini. Esok ana sambel icik. Hah? Esok sambel icik kulit aku mitir. Iya. Ya kamu kan sambel ini. Ben. Kalau dikit keluarga besar. Wis las. Rantai buka gue sahur tuh. Nah, kok iso bingung ae. Jalan tak kafe. Tak yo alhamdulillah. Alhamdulillah segini hati. Wis guys sudah sahur. Ya kok sahur dadan ndok ya. Ini aja. Nenek ndok, nenek yo nggawe ndoke dhewe nek ndok sik. Dadi sing kok sisi itu ndok ora. Ndok sing kan endi? Glek kayu. Ini apa tidak ada ya apa? Pas. Aku kok gak poso ya pas. Apa? Asin itu. Iya. Sambel iki kresek apa di buntel godhong? Kok karo anu ning masjid iki dikai aku anu piye? Gak apa-apa kuas. Lah kok ajane apa ajane? Ajane kertas ah. Kertasnya. Heeh. Yo ora tuku. Tas minyak beda tasah. Iya. Ben gak apa. Aku ya sambel gitu. Ora, tas minyak ayo. Anu taku. Wis pokoke manut. Iki engko ben. Syukurnya gak bisa santai bokap. Boleh sing murah-murahan. Ini tidak ada apa ngelawan ben ketokan, ojo Iya. Dedek kelenjang. Gak apa Mbak? Mbak? Iki gawe adonan bakwan heci. Tangannya bersih lo ya, wis cuci tangan lo ya iki. Tinggal apa Mbak? Mbak? Nggo buka bersama nanti. Libur gimana? Buka bersama nanti ini hiji. Sayuran hari ini tamisi. Oh, tinggal tahu isi. Ki bakwane. Iki guys bersih tanganku cuci tangan. Sudah cuci tangan guys. Sudah seperti ini.
Oh, Kita adonane. di sini. Kita wis ini iki wis digoreng. Karek nambahi tok. Kalau di sini sayur. Eh? Ya sesuk Sesuk tempe kecap Ya biasane. Bukoi jam piro? Buka jam piro? Kum situ, ke tiga. Iya. Dia kok buka bersama lah. Jam lese. Kok, kejutan kayak Kak Meta. Sekawi dino. Laksa ni pula tu ada. Kono lho, kene ku Bu, bilang-bilang gak usah. Yaudah ya buat di kita aku yang ada dimanapun anda berada, mudah-mudahan sehat terus, amin, berkah barokah, sukses selalu. Yang anti skip terima kasih banyak. Pokoknya terima kasih semua, pokoknya sakit mudah-mudahan cepat sehat. Yang pengen punya garis 2 program dah cepat dikasih momongan. Yang pengen cepat cari jodoh mudah-mudahan dan cepat untuk bojo sing setia, sing sugih, sing barang-barang pokoknya setia. Ya udah ya buat di kita aku semua yang ada dimanapun anda berada, mudah-mudahan sehat terus. Dadah, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.